Sampeyan ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Ha niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremaning Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi utah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi utah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Ngono ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Truk. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Engko nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuaning Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Loh, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuaning Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep opo itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane.